siang para permisa, sugeng pemanggihan malih kalian keluaran dari rumah dini, wonten ing adicara kawarta gawi, pangata binten manika badhe ngaturake kabar ngeneni tumendak Karmina ingkang sawit marak ingkang kita. Pawata ingkang kapisan sawijini maling motor nembe kemawon dipun cemedeni warga ing dusun Kobokan. Kadadosan menika dipun wiwiti nalika maling kesambat made ngurut motor pegit ingkang dipun pakai wonten mancing kriya. Selamat siang pemirsa, kula Kinana Jeruk ini saking Kawarta Skip ngalaporkan langsung saking desa Kobokan Kabupaten Brebes. Kali ini prastawa becik mendawai kejadian ing mriki. Satunggal unit sepeda motor metik ingkang dipun parkiri wonten ngejagria ikal dipun colong maling nalika kahanan nembe sepi ing wancawan. Miturut keterangan saking korban Ibu Lina, kedadian punika kalaksanan watawis jam 12 awan. Nalika warga nembe nindakaken ibadah salat zuhur, pelaku ingkang cacahipun tiang kali punika katinggal saking rekaman CCTV. Ginakaken kunci letter T kagem buka paksa kontak motor. Boten ngantos sedasa menit pelaku saged beta kabur motor kasebut menyang arah dalan gede. Sanajan kahanan ing sakiwa tengene griya wonten tiang, nanging boten wonten ingkang cubria amargi pelaku katingal kados tamu biasa. Sedikit sampun menangakan oleh TKP Langgawa Butir Kagem tindakan penyelidikan lebih lanjut. Masyarakat dipun sumur supados jadi hati-hati nalika parkir kendaraan serta menggunakan kunci ganda kagem keamanan. Sedangkan kula badhe periksa saged dipun ceritaken dipun tradisi motor laut iku saged kono. Ini akan bahwa itu kula nemu ingin membeli video rokok wonten tiang kali boten kenal keluaran RP Dio. Siswa mudun lan ngendaki motor dirinya di parkiri di jalan Farasi. Terus lanjutannya apa? Pulau kabari terus mbak. Mengingatkan dipun aturannya demi para pengusaha. Sedaya sepadan tangsa waspada lan bonteng surupa masang kunci. Dadang bonteng barang ukur pinyambak. Amargi pindah hujana menikah saget kedadosan menawi bonteng kaladohan memakai password